Nuwun para Katang Tresna Pandemen Temang Jawi. Sugeng pinanggih malih kaliyan kula Ki Antonius Heri. Ing kalodhangan punika kula badhe nglajengaken bab falsafah utawi filosofi lan watak tembang motopat. Nglajengaken ingkang sepisanan kala wingi Mas Kumambang lajeng mijil. Mas Kumambang menika nggambaraken laré utawi bayi ingkang tumambang wonten ing guwa garapanipun ibu. Lajeng mijil utawi lair ing alam donya menika. Sameneika kula lajengaken ingkang angka 3 inggih menika kinanti. Kinanti asalipun saking tembung kanthi utawi tuntun ingkang mengku ateges dipun tuntun supados saged mlampah. Dados pralambang gesangipun lare alit utawi bayi ingkang perlu tuntunan lair lan batosipun supados saged lumampah wonten ing samudraning gesang ing ngalam donya. Filosofi tembung utawi tembang kinanti, filosofi tembang kinanti punika nggambaraken lakunipun uripipun lare. Wekdalipun tasih mbetahaken panggandeng lan panuntun supados saged jumangkah tumindak becik. Kaajab supados ing tembe boten ketun. Tembang kinanti menika kebak ing pitutur lan patuladan ingkang sae. Tembang kinanti cocok kangge medharaken nasihat utawi pitutur luhur. Watakipun tembang kinanti inggih menika seneng, asih lan tresna. Makaten filosofinipun tembang kinanti. Monggo kita sakmenika gladen tembang kinanti ingkang sepisanan, tembang kinanti laras peluk padet barang. Monggo kita sareng-sareng gladi titi larasipun. Saderengipun kita pirengaken rumiyin ting-tinganipun laras peluk barang. Monompi ralu lurapi namo. Kula pendet saking mong nggih. Monompi ralu monggo ralu lulu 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 lurarapi monompi pirarara rarara lurapi nam nampi monam moluro pinam nam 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 mom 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 monam molu monam. Itu ambali malih monggo. Ralu lulu
nampi monemo luro nam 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 mom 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 monemo lumonam. Sapunika monggo cakepanipun. Satya lakune reki cekak dahar lawan guling lan aja asukan nganggo sawetawis ala watake wong suka nyuda prayitna ning batin. Kita kembali monggo. Satya lakune reki cekak dahar lawan guling lan aja asukan sukan nganggo sawetawis ala watake wong suka nyuda prayitnaning batin. Makaten sekar kinanti laras peluk patet barang sugeng kegraden nuwun.